layak kental layak wah iki ta bos ya masuk tok nang iki musuh iki pedhot saeneneke iki mas wah nggih wilujeng dalu koyo mendut masun piye cahyo alhamdulillah sehat. Kok iso semut tok niku ora enak anu kok kowe iki jarak kae ora enak barang. Masa enak semute to, Mas? Ngawur genah serundeng. Kancane opo enak serundeng ning geger lho. Mbadoke opo ngene opo piye kok. Turu ning restoran keturon. Mbak. Dalem Mas Proce. Beh, jane sok kimplah-kimplah kaya duduh gule. Iya, Pak. Nun saya upi dalam saking putih mbak. Saking Blitar mas. Blitar kemawon. Gih. Dek masuk tok tuh pak. Iya dan nun saya upi loh mbak Imas kalau wau. Angge dalam mas YouTube ripo. Tidak pergi sarang sinten lah. Kulo piambak. Piambak. Ah, kulo gih piambak. Gih. Pripun menawi mungkin nek wangsul piambak piambak. Lah gandengmu lo kapan gue? Aku rawani yo, aku cah polos yo. Aku isinan oi. Isinan entek papat. Gimana tekane numpak becak le ngesak ne. Napa? Tekane numpak becak. Mangke sareng ke kula mawon. Sareng jenengan. Nete napa, Mas? Tak critani becak iki. Piye to, Mas? Becak iki cara duwe. Masa to, Mas? Ora ndio. Penak dupeni golekne kos-kosan masuk, Bos, iki. Oh, ini tak critani yo. Bapaknya wis ora eneng, mboke ora eneng. Kali warisan orang dulu ngesak nih. Iya, gue lihat kos-kosan. Urip ini gue bekas moro nih. Wah, oh gini jidol. Takon nono. Wah, kok gue bekas. Orang tua Pak Ranjuin Mbak Dek. Berarti dia anak Yatmin. Iya, Yatmin. Ya Yatmin itu dulu Yatmin loh. Anu Mbak, tenggriyo piambak Mbak. Enggak Mas, piambak. Kalau butuh rencang loh Mas. Pitu seket kos-kosan sesasi. Anak kadene iki biyen cah. Apik ayo Den. Nggih. Enggak kulo anu, jenengan apa kulo? Ndak Mas, kulo lo lek panjang peminat, kulo tak kandakne ya. Wah, ngene lho, Bos. Kulo pun gak ada kalih. Dadi ngene tak critane. Bayaranmu sewengi piro? Sewengi ya prayane nek swidak. Swidak piye? Ya swidak komplit cak wayah minimal kan 3 juta to. 3 juta. Nggih. Dadi terus Mas kok kayaknya piro ngono? Alah gampil, Bos, niku kos-kosan 350 wis masuk. Mangan yo 500 dadi. Anun sewu Mbak Imas. Enggak dalem Mas. Kos-kosan 350 ya apa enak, Mas. Enak, Pak. Kuwi toilet 3 kilo. 50 ki goblok. Toilet di luar. Luar, luar negeri kono lho. Nun sewu, Mbak. Mosok gak nesu sampean dilokne kaya ngono, jare geleman terus arti kosne 350 ngono. Anake wong ora duwe, pran duwe Pak Ranti mbok pran nesu sampean. Aku kudu nesu ya. Yo nesu to paling tidak malang kerik. Malang kerik. Lah. Wah, kleru, asik kleru we. Mas, malang kerik. Mau atimu trimo kaya ngene. Sik to Mas Percil, sampean niku lho. Ora. Aku iki wong wedok apa mak anggap apa aku iki, Mas? Ora, lha kuwi omonge kono. Saiki, jaman saiki. Wong wedok mau omongi pira 350. Ora, kuwi lho Mbak, kuwi lho aku enggak tenan aku. Aku ora trimo, Mas atiku lara lho, Mas aku ora trimo. Atiku lara. Asik deh, asik deh, padha karo Rabi. Kok padha karo Rabi? Ora maksudnya Percil ora ndang Rabi-rabi nyapa. Wong ndang selak umurmu wis tuwa lho, Dik. Kok sik to? Lha iku mau sampe jalanan demek-demek ngene iki nyapa? Sudah, golek penggangan wani. Sampean. Ngiwangi sampean iki lho, Mbak. Wong aku ya apa wani. Ora wani aku karo kowe aku cah menengan kok. Menangannya tapi kok demek-demek kene. Lah wong awet. Kurang ajar, kurang ajar. Golekne ra ngene-ngene. Percil kurang ajar, percil tak ngomong enak ngene.